kan balon lur. Nah, kayak kok ngono kae. Happy flower diblondong. Blondong happy flower dijajal sih. Lek cepet. Terus ngopi rene, ngopi rene. Ya, maju ngono. Amina. Wes kuat durung. Wah, sik sik jeng sik. Aja jenenge wis wis. Aja jenenge engko mak wuk ngono. Pose engko mak wuk. Wes cepet-cepet. Wes wes. Garong. Wah, ah, kobong pi lho. Ah. Kok kobong. Ku piye iki kok kobong? Sik sik sik. Dianteng ki. Ora kuat. Wes, gonku dicabut wae gonku. Ah, Jan. Gue gerak cuma kayak kono pi lo. Lagi dia di kamerane. Halo guys, balik lagi. Halo guys. Di kawatemu. Iki dua. Kawatemu di. Oh sing kono, ayo gorene sih mercone. Oh mercone. Apa balone gorene sih? Saka kerja banget. Botok ilmu mertone. Kuat. Panas. Mertone. Mertone iki sik siji iki. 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 Iki lho, ana cepet blarake kok. Hei, awas. Kosek, kosek, diam kosek. Lu guys, asapnya awas. Nah, wi. Asapnya mas lo. Saiki, mas lelek masang aja ning geni lo. Niki mubul ora. Iki nganu nek. Iki asapnya. Ojo cedake geni engko mak buk ngono. Rene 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 rene. Rene rene rene. Rene balone. Dikencengi yo. Kencengi kencengi. Wah, pedot. Abane mercone. Nandi? Ala luwes sakmono. Sik endi? Iki. Pedot. Wah. Ini menaikkan balon lho. Kayak kamu. Musik lho. Dibrondong. Rondong happy flower dijajal sih. Wah, awas. Lu siapa sih foto? Jangan lupa mandi ya, guys ya. Nanti kau naik belum? Eh, kau ini mandi lagi. Terus mat mau ini, mat teman. Mat. Ya, cuma. Kosong lari ya, guys ya. Atau rondong, kau ini, ya, macam mana? Kamera. Wes, kira-kira. Wes, durung. Kosong-kosong iki lho, urung ledo. Wes, sik, sik, sik. Aja dingke wes, wes. Aja dingke iku mak buku ngono. Kok sik iki mak buku kae kantunge. Ben kan dingke. Ayo. Mik. Mik nak. Kok lu kok duwe sik. Iki wes wes. Ben munggah to. Ben munggah sik, ben munggah sik. Munggah sik wae to. Kobong iki lho. Wah. Kok. Piye iki kok kobong? Sik sik ben munggah, ben munggah. Sik sik. Diam iki. Oh, kok gedhen ah sepi iki yo. Jajal singgah ki sira. Tulki tulki. Sulit. Munggah. Wewe iki. Gak kecol ke, kuis ini, col ke, surat. Ya, sulat. Orang kuat kok. Orang kuat. Orang kuat. Bolong. Kaweng. Orang kuat kok. Geniman, beribu geniman. Kuat iki, gegeden asap. Kuat ora. Kuat iki, anak gegeden asap. Jajal, col ke, sing kono, di col ke. Lagi tak col ke lho. Jajal, sing kono, sing kaya. Col, kabeh, col, kabeh. Col, kabeh. Orang kuat.
Iki lho bolongan. Iki akeh mercone kok. Wis, cabut cabut lho. Wis, cabut. Wis, cabut. Wah, was. Weh, mulo mulo. Kamerane iki. Kamerane. Kesuwen. Ah, jan. Cepat sulat. Iki lho. Iki direk trimote kono kuwi lho. Wah, iki piye iki kamerane? Kok ngono? Dol. Kepiye? Padeni. Mulo mulo. Kuwi mulo kuwi. Iso suwe. Wah, blub. Bler, awak mesane. Nyak dak cep ke kono. Kurang jos. Bau mak kenter. Paten. Wis mati kok. Wah, kok. Anyel. Dongreng wae. Heeh. Cumat wae kok iki. Ha niku kabotan nganu. Blengker. Happy flower di brondong. Brondong happy flower dijajal sih, lek nyempet. Eh, korek mau ndi kok iki? Wis kuat apa kuwi? Kuat apa man? Kuat. Nyo, cumat. Siap lari ya. Rodorono, wene, nyo, aja ngono. Amina. Wis kuat durung. Wis iki lho urung ledung. Wis, sik, diam sik. Aja jenenge wis. Aja jenenge engko mak wuk ngono. Kok sik engko mak wuk. Ben plendung sik. Wes cumat. Wes. Garong. Ah, kobong kuwi lho. Ha kok kobong. Kupiye kuwi kok kobong? Sik. Diantengke. Jajal dunggahke sira. Colke. Sulat. Munggah. Wewe iki lho. Ya, kusik. Munggah ke colke iki sing ora. Ya, sulat. Colke. Ah, ora kuat kok. Durung kuat. Ora kuat. Ora kuat po? Kuat iki gegeden asem. Kuat ora? Kuat iki ana gegeden asem. Jajal colke sing kono dicolke. Jajal sing kono sing kae sing di Cul kabeh. Rakwat. Nah, iki lho bolong-bolong. Gue gerak cumat ya kono kuwi lho. Kopiye? Padeni. Hah? Gue. Thank you.
kurang jos, balik ini kurang jos. Balon rasi tombol. Ana sapa to, Kang? Di kene nomor jan. Apa main ben? Oh.